iki oleh-olehane wong sing kagum kepama apa-apa keturutan kowe rina wengi mangan enak nyandang utuh kecek duwe kemul kamulyan ora nate prihatin ora nate sesirik ora tau tabri ngeningke cipta sing kok gonta-gonta oleh mujo hardane nafsu anjenmu seneng-seneng mula ora nek yen matang tuna numpak luput dijago-jago malah mlenyok dideng-deng kaya kendhang malah gaber gawe isin ing atase mung arep rabi tur sing diarak mung dulur dhewe rembug wis dadi mung kari mangkat nyiring manten parandene batal mongko adate pamanmu Janaka ora nate batalake rembug sing wis dadi nanging merga saka kurang lewu prihatin Gatot kok sampun to pangeran kok sampun to pangeran ngatasi jam 1 bengi kok ngamuk kaya golek dalan mati parandene ora iso mati munggah meneh sauyon lho cetha tanpa warana gumelar endah asri ing kasatriyan Madukara hanane mung ayem tentrem jenjem permanen karana pintere panengah Pandhawa Raden Arjuna nggenya ngayomi sarta maranata dumateng para kawula mangkono sang bagus keparenggak wonten ing pendhapa kasatriyan Pedadak katuka pratane pendhita ing Sukalima nenggih sang Resi Drona ingkang dumrajeg tanpa larabat sigra-sigra sang Arjuna manembrama sarta ngacarani rawuhnya nenggih ingkang bapa ing Sukalima rinjeng nayakane ngrat tengrat Utama
manugrahe lan siswanto sakutra tang usmi loyo Angus minulya kawula nuwun sewu sabar pisan boten duka mana bilih kasatriyan Madukara kerawuhan paduka Bapa Guru Durna kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawan tuwan-tuwa kunjuk Bapa wele-wetes welu gimbal manyar-manyar mrit gantil buntut sikisa anding-anding ana mata yen diplak dadi mala anakku lanang nggih Arjuna banget pantarimanipun Bapa dene semono anggenmu ngabekti lan ngaji-aji karo wong tuwa ora liwat pangestunipun Bapa maragake ditampani Cah Bagus nggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula Kanjeng Hyang Sukalima bekti kula katur Kanjeng Hyang putuku Abimanyu ndak tampa pangestunipun yang ditampani ya nggih nggih kula pundi mugi andadosaken jimat Bapa rawuh paduka andadosaken kejoting manah prasasat kejugrukan ukir sari kablabaran samudra madu menawi wonten bab ingkang badhe kadhawuhaken sebabipun menapa kok boten miji lan nimbali kemawon dumateng Arjuna kula mangke ingkang sowan dhateng Sukalima Janaka wonten dawuh pun Bapa mung bakal nyocokake kabar kang wis mebar pawarta sing wis rata apa bener lan kepara nyata lamun ta kowe bakal bebisanan karo Kakang Munjadipati Si Werkudara ngrabekake anakmu Si Pregiwa kelawan satriya Pringgandani Si Gatotkaca nggih kasinggihan ingkang dados dawuh paduka Bapa Durna benjang ing dinten Anggara kasih kula badhe nyuwèkaken janur mala kramakaken ingkang wayah pun Pregiwa kalian anak kula Gatotkaca malah sisandamel Bapa kula nyuwun pangestu panjurung mugi-mugi pangestu paduka andayane dhumateng anak kula kekalih anggenipun badhe bebrayan saged manggih wilujeng nir ing sambikala kowe arep ngrabekke anakmu Pregiwa tenan inggih saestu Bapa Sagyat risang kapirang tinangkul kinempit-kempit dosa ngreknaning prawana ya si tukang walang ati yen pancen kaya ngono ripalungguhan iki pun Bapak kepengin ngerti jare Arjuna ki duwe pusaka sing ampuh ana sing jenenge Kiai Sarotama ana sing jenenge Kiai Pasopati lan uga ana keris sing jenenge Kiai Pulanggeni raketang sagebiaran aku pengen weruh kaya apa wujude Kiai Pulanggeni judulipun Bapak yang mangke alam tenaga panjamustar Sinong aku
leres Kyai Pulanggeni dadi kagem menapa apa Gandeng Ripalungguhan iki wis cetha ngeglo tanpa warna lamun to anakmu si Pregiwa bakal nduk rabekake karo Gatotkaca tinimbang aku bali ning Ngastina bebarang wirang Mara gage Kyai Pulanggeni iki gegemen sing kenceng tancekna ana jantunge Pendhita Durna Bapak ing menapa paduka nek paring dawuh kados mekaten menika wonten lelampan menapa Bapak Durna Dole Janaka ora kaya lelakonipun Bapak Sukalima Blaka Suta blakotan terus terang yektinipun Bapak rawuh ana ing Madukara iki diutus karo anak Prabu Duryudana Gandeng putuku sing jeneng Lesmana Mandra Kumara Ripalungguhan iki gandrung kayungyur kelawan anakmu wadon si Pregiwa banjur aku diperintah karo Angger Duryudana supaya nglamar nganti tekan Madukara kene lan ingkang dadi pangancam sarta pangincipe Ratu Ngastina yen Durna ora kasembadan mboyong Pregiwa mongko mala kramake Pregiwa karo Lesmana Mandra Kumara aku bakal dihukum pancung digantung ana alun-alun negara Ngastina Janaka Anut lakuning Kurawa nguni patine Abimanyu kana ing Cidra Tandya sang Setyaki menyat ngadeg ngambil sanjata Sumadung dawuh Kanjeng Rama miji kang putra Plangkawati Ripalungguhan iki aja wedi kang ilang kowe budhalo marang Jodipati Sawanana wakamu Werkudara lan nawala iki aturna marang wakamu Jodipati sapa wae ora kena maca sakliyane wakamu Jodipati ingkang maos lan sakusih wujute nawala iki nduk aturake wakamu Jodipati kebak rikat jeneng sira enggal nyuwuna pamit lajeng menika wonten lelampan menapa lan surasaning tulis menapa Kanjeng Rama ora perlu kakehan takon mara gage wis wanoha ning Jodipati Surasane apa? Bapak boten perlu menggali. Bakenipun minangka tandha bektinipun murid kalian guru Janaka kalian Bapak Durna. Mangke ingkang palakrama kalian anak kula pun Pregiwa sanes Gatotkaca. Nanging anak kula Saroja binangun pun Lesmana Mandra Kumara. Padha matur nuwun Kanjeng Janaka muridku tenang. Aku larang
Krapala kang tuminga acampuh samya medali Warnatit wileting gata Dewyang kumangonceng niti Bincang sangat cimicil Latinya ngadali wuwus Drusna Surawilaga kaya buta singa ragil Wah nadala lagi wayaku ngidak bumi Pringgondani ana satriya sing dedeke ora sepira parandene lacak lirih sapa tangguh marang aku satriya Plongkowati Raden Abimanyu kekasihku kowe sapa lan saka ngendi Wuri saka negara Giling Wesi kesete sembanku Prabu Naga Pergula kumandang garba kang dadi aranku ana wigati apa kowe ngambah wewengkon Pringgondani Ripalungguhan iki aku bakal nampa blanja gedhe ganjaran agung saka sesembanku lamun to bisa mocok janggane nyangking sirahe Gatotkaca blangap-blangap waton ucap cetha lamun to kowe waton Sulaya iki adine lanang Kakang Gatot sing ora trima kowe kena murang tata kelawan wong Pringgondani gedhene Sumantaka kelawan Kakang Mas Gatotkaca waton pinter jebol dadane Abimanyu ing kene dalan patimu
Bodo sikar sirahmu. Sukawi ciling sabdo wah ladala wadya balaku saka giling wesi rembyah kakean cacah ngreda kakean jiwa kapeng
bata ngoro ningsun sira iku waswanci desa lan jenenge wangi kula nuwun sewu ameh pasang kaliman tabi tinebening tulak manuk dumawahing pawangkuwan wa kyai kula ingkang putra Plongkowati Abimanyu ingkang sowan sembah pangabekti kula mawan tuwan-tuwa kunju Abimanyu tak tampa gawe bombong ing rasa pangestune wong gerang gage tampanana muninggih kula pundi tangan kula kalih wa mugi andadosaken jimating gesang kula wa Dewi Arimbi bekti kula unju yo cah bagus angka wijaya ndak tampa pangestune wong tuwa ditampani inggih kapundi mugi andadosaken jimat nuwun sewu wa menapa to sebabipun dene kula cumantaka nilar ing tata krama sowan tanpa piniji wonten ing Jodipati yektosipun kula dipun utus dening Kanjeng Rama Madukara supados nyaosaken nawala kunjuk dhumateng Jodipati yen pancen bapakmu nitipake layang marang wong gerang ing atase karo dulur tuwa dadak nglayangi barang kon rene layang lak wacane manganjur lakuning angin ukura kraning arako ora kone torek kiri ora bumi prakempito Padulo mangamba Putan tresworlan nesus
Sampah kalepatan nyuwun pangapunten daya-daya ingkang putra nyuwun pamit wonten sipat. Dengan ler kekonang suara petan pandang mang kunto kumpul matang ketikang sayang gongkoro katani romo bat mabit mulat bang halingak linguk sumbar nguh minto lawan iki oleh-olehane wong sing kagum kepomo apa-apa keturutan kowe rina wengi mangan enak nyandang utuh kecek duwe kemul kamulyan ora nate prihatin ora nate sesirik ora tau tabri ngeningke cipta sing kok gontok-gontok oleh mujo hardane nafsu anjenmu seneng-seneng mula ora nek yen matang tuna numpak luput dijago-jago malah mlenyok dideng-deng kaya kendhang malah gaber gawe isin ing atase mung arep rabi terus sing diarak mung dulur dhewe rembug wis dadi mung kari mangkat ngiring manten parandene batal mongko adate pamanmu Janaka ora nate batalake rembug sing wis dadi lan merga saka kurang lewu prihatin Gatot. Kok sampun to pangeran, kok sampun to pangeran. Ngatasi jam 1 bengi kok ngamuk kowe. Ampun pangeran. Kula aturi welas kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca. Bocah yen dimanja karo mbok entekane kaya ngono iki. Ora tau poso, ora tau prihatin. Manja niku napa to? Asbuk mesakaken Gatotkaca wis karepen yen ra ngono ra digitik ngangge tembung kagembleng ngangge ucap sing kaya ngono ora bakal mulur nalar dina iki gelarna klasa alak turu para kingkin lir manguswa kang layon dinyo ilang memanise bangeteng lakonku ing atase arep rabi sing diarak mung adiku dhewe parandene dibatalake karo Paman Arjuna. Parandene Kanjeng Rama Kyai ora kersa nampa kanyatan aku dicuthik kaya kewan. Mongko kanca-kancaku sadharaan kabeh wis tak ulemi supaya ngiring manten entek-entekane kok gawe isin kaya ngene. Paman Arjuna mok nampa Kanjeng Rama Kyai wegah nampa banjur yen Prediwaya ora gelem nampa uripe Gatotkaca iki karo sapa isin nyawang karo gelaring donya ora ndelik ning Megamalang.
kilat kesit kaya tatit ngambah dirgantara sang Gatotkaca nentremke rasa sare wonten ing Megamalang senadyan den remake netrane parandene malah saya ngumbara angen-angene nadyan to budidaya mrih bisa nindra sajroning netra biar padhang rumangsane sang Pregiwa joget ana awang-awang ana wujuding manuk podhang kuning kleper-kleper ing gegana tinerka iku sang Pregiwa ingkang nedhen ambeksa bebek enggalih kaya wis pantok pepuntaning tekad ora ana ing den arah amung prateng lalis ngudi cara lampus diri ndawaken saira sirah kadeblesaken wonten ing watu gilang parandene sing ambyar malah watune parandene ora iso mati munggah meneh tatan bisa lali lawasaya katon upamakna wit-witan kang gedhe tinutuan tatan bisa mati merajak saya semi tresna kungra buyo balung pakel tumbok gunung
picis kon ngusungi sakwate. Sanes bondo donya nanging calon bojo kula pregiwa digonjak kalian Gatotkaca. Dan kapan pepundhenmu Pandhawa ngajari kowe dadi mali? Wis cetha lamun to anggenmu rabi karo pregiwa dibatalake. Ning patrakmu orang tata gawe gendra gawe geger ning Taman Sari. Pidana pati ripalungguhan iki. Dadi grojokan perkara sepele dadi gawe wong guyon dadi tangisan. Kok ngono to? Nggih. Gatotkaca mlangkah pager tenan mlebu ning kaputren. Kotangan anu konangan. Konangan kalian Raden Arjuna diajar badhe pateni nika. Lek nganti mati tenan pripun nika? Sampeyan sing tanggung jawab sing ngobori mong sampeyan. Ramene kaya ngene malah ngiler. Dara. Bungu ya, iya bungu. Anakmu si Gatotkaca. Mlebu Taman Maduganda. Gawe geger konangan kelawan si Arjuna banjur diajar. Diarah patine. Yang nganti ora kok tulungi tanpurunga anakmu si Gatotkaca dadi layon dadi layatan mati ana tangan si Arjuna. Lho. Werkudara. Anakmu dipateni karo Janaka. Werkudara. Perkara le mateni karo si Gatotkaca monggo. Kowe kelangan anak ora gelo monggo ning sumbare Janaka sing ngabangake kuping. Aja mung kowe, ayo gerangamu Gatotkaca. Sing kaya kebo kan maju rene. Provokator meneh. Usah ngelokke Ndara Werkudara kaya kebo. Sampeyan pethuk karo Janaka iki kapan Ndara Janaka ngelokke kaya kebo ora? Senengane ora. Kula mawon sing kaya wedhus kowe ora dilokne lho. Bukan dene ngelokke. Ngoten sampeyan mboten prayogi, mboten sae babar pisan. Ora kena kanggo teka tuladha. Titis Wisnu, setane karo buri jangkep malah kaya ngono karepe piye? Sampeyan anja. Ngono kuwi entuk-entukane, anggere omong karo meremi ngono kuwi. Karo kancane jagongan tinggal lunga ora roh kowe. Perkara kowe arep ngajar Gatot monggo. Kowe arep mateni Gatot monggo. Ning aja nyangking-nyangking daging waras. Opo Prabu, piye kaipe? Kula nyuwun pengayoman badhe dipun ajar Kakang Werkudara. Delik ning mburiku. Jlitheng apa Sena? Ora ngerti karo Janaka. Ngapa to? Urang tata karo aku tak ajar. Dheweke ning endi? Sapa? Janaka. Kowe goleki Janaka? Yo. Iki sae. Piye?
Pripun? Aku arep diajar karo Kakang Werkudara. Aku ayamana. Nggih, mangke wingking kula mriki diadakane. Pedro, Nun. Mandi momongamu Janaka. Mboten ngertos. Dheweke wani nyepelekke karo kakange ning darai ida-ida dinten. Kula mboten ngerti. Sumpah kula mboten weruh. Truk, kabare bojomu mbayi to, Truk? Mosok to aduh iki. Bagong pun ngerti arep njaluk tulung to? Oke, siap. Jer Basuki mawa bea samane entuk ndelik ning mburiku ning syarate 300.000. Kowe karo aku tek hitungan. Lho, ra hitungan ya kere tenan nek aku. Gelem 300, ra gelem 300. Kare kula niki sing iso gelem melindungi. Nyo 400. Mau lah 400, gelem 300, ra gelem ya 300. Jane ngerti hitungan ora. Truk, apa? 400 karo 300 akeh ndi to? Akeh 250. Oh iya. Anu 250. Wis wong goblok kula ora sugih-sugih. Ya, Den. Nek pahalaku akeh. Mergo omahku nggih parkir wong pirang-pirang. Mriki ndelik mriki. Bagong. Nggih. Ning ndi daramu Janaka? Kedap. Mau baik-baik saja saiki iso mules kaya ngene iki apa to ya. Iso aduh. Aduh, nek mau jane ra apa-apa angger kepedesen. Nyurana kula weteng kula jane apik. Monggo iso gampang mules ngene iki mergo kok. Dan ora. Akae kula wae ta. Aja kaya mengkono Arjuna. Nadyan kaya ngapa lang kepiye? Sing jenenge satriya ki aja sok ndatalake rembug sing wis dadi apa meneh kelawan kadangmu sepuh Jodipati. Kowe ngeboti karo Bapa Durna mangka Durna kae kiwa tengene para sata Kurawa sing rina wengi ngarah karo patine Pandhawa. Satriya ki hambeke bawa leksana aja sok nyelaki janji kaya ngono. Kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Barep rasah melu cawe-cawe kowe mikir. Janaka ning burna udel-udel waduh pateni dina iki. Kowe nyingkira. Nyingkir sing sabar ya dia aja kaya mengkono Werkudara. Kowe nyingkira ajare ya kae. Adimu wis njaluk ngapura. Mongko para Pandhawa ki bisa santosa nggunakake kerukunan. Parandene kowe tega tegel mentala karo adimu lanang. Yen adimu bakal ndok sipara ndok pateni padha karo kowe bacok-bacok landhesan dengkul. Sing dibacok tugel dengkule katut-tatap.
lan apa kowe ra kelingan welingi swargi Kanjeng Rama Pandhu supaya para Pandhawa nggunakake gaman kerukunan tinimbang adimu sing ndok pateni aku wae patenana kuku pancanaka tancepnana jantungku men dadi srana patiku wis